Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wa ni'matillah la haula wala quwwata illa billah. Wa maftah alaina futuhan arifin bi hikmatika wa sun alaina ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lil mu'minin wa idza maridtu fa huwa yashfin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa li baiti ajmain. Wa ila hadrati abi wa ummi wa man syuhtadina fi ma tatayr mutamahhar syadir wa madrasah muratul Quran lirba wa lama talabana khususan khasa ila musannaf kitab wasaya Syekh Muhammad Syakir wa ali hadil qarya wa ala ali wa sahbihi wa dzurriyyati wa ushudihim wa furihim ajmain wa ghafana fid dunya wal akhirah wa nafani bi barakati ulumin fid dunya wal akhirah syai'un ilahumul Fatihah. Rabbi findi wali walidayya wali jamil muslimin amin ya rabbal alamin. Ardasus salisa asara nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsu utawi pelajaran. Asalisa asara kang kaping 13 iku fi fadilati ing dalem nerangake keutamaane al-amanati kapercayan. Al-amanati kapercayan. Ya bunayya, anak lanang ingsun. Al-amanatu utawi kepercayaan iku min ajmali setengah saking luwe bagus-baguse ma barang ya tahalla kang ngangge pepaes bi kelawan masa paling sanu menungso minal fadhail saking pira-pira keutamaan wadidduha utawi kosok baline amanah iku al-khiyanatu cidra wa ya utawi khianat iku min abahi setengah saking luwe ala-alane aroda ili pira-pira perkara kang asor allati tasinu kang larakake apa rodail al insana ing menungso wa tahutu lan lorotake apa khianat wa tahutu lan lorotake apa khianat min qadrihi saking pangkate ingsan naudzubillahi. Al amanatu tawi amanat ya bunayya anak lanang ingsun iku khilyatu pepaese ahlil fadli wong kang ahli kautaman wa zinatulan pepaese ahli ilmi wong kang ahli ilmu wa ya utawi amanah ma'asyidki sertane temen iku min sifati setengah sing pira-pira sifate arusuli para rasul alaihi wassalatu wassalamu fa ya bunayya mongko he anak lanang ingsun kun ana sira iku aminan wong kang kena dipercaya wala takhun lan aja nyidrani sira ahatan ing wong suwiji min irdin ing dalem kawirangan wala fi malin lan ora ing dalem arta wala fi ghairihima lan ora ing dalem liyane lan mal ida tamanaka nalikane mercaya ing sira sapa akhadu ikhwanika salah suwijine pira-pira dulur ira alamalihi ing atase artane ahad alamalihi ing atase artone ahad wala takhun kumangka aja nyidrani sira ing ahad warud daulan balekno sira ilahi marang ahad bimujarradi kelawan miliki tolabihi penyupri ahad tolabihi penyupri ahad wa idza tamanaka lan nalikane mercaya sapa ahad ing sira ala sirihi ing atase wedine ahad wala takun kumangka aja nyidra sira ing ahad wala tufsihi lan aja ngelir-ngelir sira ing wadah ila asdaqi marang luwe temen-temen sodikin sanak raket laka marang sira wa azzi lan luwe mulya wa azzi azizin wa azzi lan luwe mulyane azizin wong kang mulya ing daka ing dalem munggo sira ya bunayya he anak lanang ingsun innalaka setune iku tetep kedue sira ikhwanan pira-pira dulur
yusyarikunaka kang nyekuteni sapa ikhwan ing sira fi maskani ing dalem omah walakum lan iku tetep kedue ikhwan amtiatun utawi pira-pira bondo tarkuha kang ninggal sapa ikhwan ing sira fi maskanihim ing dalem omah ikhwan askalan krana kumandel ala amanatika ing ngatasé kepercaya ira fala tamtut mongko aja ndawakno sira yadaka ing tangan ila yadaka ing tangan ira ila syai'in marang suwiji-wiji min dalika saking mengkono-mengkono amtiah fi ghaibatihim ing dalem luangane ikhwan wala tamakin lan aja ngongake sapa sira kadan ing wong suci min kurbania saking cedhak-cedhake amtiah idza kunta nalikane ana sira iku hadiran kang ana omah wahum hale utawi ikhwan iku ghaibuna kang ghaib kabeh ya bunayya he anak lanang ingsun ikhdar wedya sira antakuna ing yen to ana sira iku muttahima wong kang dicipta baina ikhwanika ing dalem antarane pira-pira dulur ira bil khiyanati kelawan cidra fakul lama doa mongko semongso-mongso ilang minhum sangi ikhwan apa sayun suwiji-wiji ittahamuka mongko nyipta sapa ikhwan ing sira bi kelawan syai wa nasabulan bangsake sapa ikhwan ilaika marang sira syariqatahu ing nyolong syai wa ing kunta lan senajan ana sapa sira iku bariun lebaran ya bunayya he anak lanang ingsun kun ana sira iku aminan wong kang den percaya fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suwiji wa fi kulli saghiratin lan ing dalem saben-saben perkara kang cilik wa kabiratun lan perkara kang gedhe wa kabiratin lan perkara kang gedhe wa iya kalan wedya sira antu hadis ing yen to nyritani sira nafsaka ing awak ira bil khiyanati kelawan cidra fi adimi ing dalem perkara kang agung au hakiron utawa perkara kang ana fala taftah mongko aja buka sira mahfadota ing tase akhika sedulur ira wala sunduka lan aja mbuka ing petine amtiatihi pira-pira bandane akhika fi ghaibati ing dalem luangane akhika limujarrati krana miliki al ittila'i ningali wa alamalan ing atase barang fihi ma ing dalem mahfadhalan sunduk naudzubillahi min dalik arep balap tapi kok pengen cerita ini ya tahun kemarin itu ada laporan yang mencuri barang milik temennya. Ya siapapun itu punya rasa iri dan dengki. Bahasane Gus Dur itu meri sugiye tonggo, meri sugiye konco. Nek koncone ndek kudung api meri, ndek klambi api meri, duwe sepatu api, sampai sandalku jepit elek ya digawa ya naudzubillah min dzalik jan. Sampai dijumuk meneh tak pel tak kayak iplang. Ndang jumuken tak tuluse ngono. Kuwi bayangno bedal. Ku sandal jepit tuh elek, tapi paling enak sandal jepit daripada sepatu. Maksudnya adalah tangan panjang itu dimanapun tempat itu pasti ada. Itu dilatar belakangi karena iri dan dengki dengan kepemilikan orang lain. Jadi kasus di pondok pesantren itu banyak ya. Padahal itu tempat tolabul ilmi, tempat nyupring ilmu. Ya walaupun mohon maaf tidak semuanya yang masuk ke dalam pondok itu dalam tanda kutip orang baik. Kadang-kadang nakal karena wong tuane kemomosen bahasa Indonesia apa ya? Apa ya? Cipek. Pokoknya nakale pol, gak iso diomongi wong tua dele pondok bendang mari. Ternyata ketika ditaruh di pondok itu tidak sembuh, ternyata semakin menjadi virus bagi temannya. Nah itu yang paling berbahaya, termasuk dalam hal pencurian.
barang yang ada di tas. Ya karena anak saya juga mondok di SD itu. Uang hilang itu biasa, makanya kalau di SD tidak boleh memegang uang. Dulu pakai koin, sekarang pakai PSP. Tahu enggak PSP sampean? Astagfirullahaladzim. Ngono ngaku milenial. Jadi PSP rambutnya sopo ya melu ngaji rambutnya. Nanti PSP itu kan tinggal BSI itu tinggal transfer, nanti pengeluaran anak saya laki-laki dan perempuan itu muncul itu. Jadi itu salah satu alat untuk misal di kantin gitu ya. Paling nanti adminnya minta jatah 3.000 itu. Jadi nanti pendapatannya kantin itu kan masuk pondok pesantren dan untuk kesejahteraan pondok pesantren. Jadi tidak mungkin terus ada yang nyuri uang, itu tidak mungkin. Karena masuk ke rekening. Walaupun ya ada yang namanya pencuri kan tetap ahli. Kayak film-film India itu. Jadi yang nyuri biasanya pegawai bank dengan mencuri password direkturnya itu ngambil 1 rupiah dari setiap nasabah kan bisa. Jadi pencurian sekarang semakin canggih gitu. Jadi di Bank BRI di Tulungagung kemarin sempat ramai. Tiba-tiba depositnya hilang. Tiba-tiba uangnya hilang. Padahal dia tidak ngambil dari rekeningnya. Tiba-tiba hilang. Dan itu mohon maaf, mencuri itu bagi para pencuri itu adalah sesuatu yang nikmat. Maksiat itu sesuatu yang nikmat. Caca lek pacaran, dunia milik berdua, yang lainnya ngontrak. Sesuatu sampai viral, ada kampus mana itu kan viral gara-gara cah mesum itu. Ya milik berdua, yang lainnya ngontrak, walaupun direkam ya ora kroso. Mungkin ana wong turu direkam ya ora kroso. Pemene maksiat. Tapi kemarin saya dapat nasihat dari Gus Bah, itu salah satu penyembuh ketika kita sakit itu dengan tidur. Jadi tidur itu salah satu alat untuk menyembuhkan orang sakit, walaupun dibantu dengan obat. Walaupun obatnya 1 miliar, kalau tidak tidur kan tetap tidak sembuh kan. Makanya wajib tidur. Jadi mohon maaf yang tidur itu yang merem-merem jangan digugah itu. Nanti jam 12 baru kamu gugah itu ya. Nah, karena sudah pengalaman begitu. Kalau Pak Topik itu kan baik gitu. Kalau guru saya itu dokter di ITB itu bahasa Inggris, ahli nahwu sorof, ahli bahasa Inggris. Kalau ada santrinya, muridnya yang tidur itu pasti suruh berdiri. Saya tidak tega nyuruh mbak-mbak berdiri terus tak video, gak tega aku. Yes, yang penting sampean sudah capek Pak sekolah sama kuliah gaya itu. Terus yang sekolah karo kuliah awakmu tok, aku gak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sekali lagi jagalah tangan kalian masing-masing. Terutama lisannya, ketika diberi amanah jangan khianat. Saya berdiri di hadapan para calon ibu, para calon tiang agama. Kalau ibunya baik, negaranya baik. Kalau pengen negaranya rusak, rusaklah calon ibu-ibu ini. Kan ada wanita karir itu yang tidak mau jadi ibu karena harus menyusui dan seterusnya. Dia pengen jadi wanita karir itu. Jadi kalau pengen merusak suatu bangsa, ya rusaklah calon ibu-ibu ini. Maka saya sangat beruntung bisa ngaji akhlak dengan kawan-kawan mbak-mbak ini. Dengan harapan dan doa, kalau saya ngaji dengan nenek-nenek itu kan ya doanya cuma satu, semoga husnul khotimah. Kalau istighosah kemarin saya bilang, Mbah muga-muga awake dhewe diparingi sehat lahir batin gitu. Jadi nikmate sehat kuwi pas waya loro. Nikmate nom kuwi gak pikun gitu loh. Lek pikun ya wis tuwek. Jadi ngaji di hadapan mbak-mbak, maka
calon Madrasatul Ula, pendidikan pertama bagi calon anak-anakmu dan calon generasi muda dan generasi bangsa Indonesia. Nasib bangsa Indonesia ada di tanganmu, wahai calon ibu-ibu. Turu malah. Pokok paham ndak paham di mana? Sok paham itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna dzalika nggih. Mongko setune mengkono-mengkono buka iku minal khiyanati setengah sanging cidra wala tajassas. Lan aja niti-niti sapa sira ala ikhwanika ing atase sedulur ira. Fa inna dzalika mongko setune mengkono niti-niti iku minal khiyanati setengah sanging cidra wala tusgi lan aja ninggalake sira biutunika kelawan kuping ira ilasna ini marang wong loro iya tasarroni kang padha siri utawa rahasia sapa isnain. Fa inna dzalika mongko setune mengkono-mengkono iku minal khiyanati setengah sing cidra wala tolik lan aja ningali sira ala khitabin ing atase rembugan bi ismi kelawan asma ghairu kaliyane. Fa inna dzalika mongko setune mengkono-mengkono ningali iku minal khiyanati setengah sanging cidra. Ya bunayya ya anak lanang ingsun iya ka wedya sira wal mizakalan ing guyon bil khiyanati kelawan cidra fala tahtalis mongko aja nyemberut sapa sira min akati ikhwanika saking salah suwijine pira-pira sedulur ira. Sayane ing suwiji-wiji ala sabili ing atase dalan al-mizazi guyon lituradu supaya balake sapa sira ing sae ilahi maring akad idata faqadahu nalikane dadi kangelan sapa akad ing sae. Fa inna dalika mongko setune mengkono-mengkono nyemberut iku yatu narik apa dalika ila suidoni marang alane penyono. Angel awak dhewe suudon karo kancane. Bika kelawan sira fa ittihamika lan narik marang nyipta sira bima kelawan barang anta kang utawi sira minu saking mak iku bariun lebaran. Iku bariun kang lebaran warubama rusakho lan terkadang tumancep fi difni ing dalem atine. Al ba'di sebagian ikhwan innaka setune sira iku min ahli ribati. Setengah sange wong kang ali mamange wahyata lan ado apa an tanzi'a yen to mecat sapa sira hada ing iki afdonna penyono min kulubihim sange pira-pira atine ikhwan. Amin Allahumma. Angel awak dhewe kus nundon aja sampai suudon digawa nang jerone ati. Belajar bahasane cacan negatif thinking. Sing garai awakmu putus nyambung kan gara-gara negatif thinking. Sing garai cerai itu kan negatif thinking atau suudon. Termasuk awak dhewe sinau husnudon kalian Gusti Allah Ta'ala. Kuwi sing wangel. Tapi donga dinuwa muga-muga saged lampahi. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunayya. Ya bunayya he anak lanang ingsun. La takun aja nyidrani sira. La takun aja nyidrani sira nafsaka ing awak sira. Nafsaka ing awak sira wala takun lan aja nyidrani sira. Akatan ing wong suwiji minan nasi saking menungso inna min khiyanatika setune iku setengah saking cidra sira linafsika marang awak ira. An yas'alaka utawi yen to takon ing sira sapa ustadaka. Sapa ustadu guru liyam tahinaka. Nguji sapa ustad ing sira fatang turu mengko ningali sira fil kitab ing dalam kitab ikhtilasan kelawan nyerobot summa yuji bau mongko nuli jawab sira ing ustad kaanaka kaya setune sira iku aliman wong kang ngerti bima kelawan barang suilat kang den takoni anu saking ma. Tibake open book. Tapi wingi open book ya bangga ra iso. Muga-muga iki semester anak ujian semester 2 ndak ini. Wah seneng jaja ya. Wis penting maknane lengkap itu. Wingi open book. Mestine gak oleh open book. Lek menurut wasoya iku ndak oleh open book.
Wis ana penbuk sik tengok koncone gitu. Sik nyontek koncone, sik nggawa catetan. Ya ben diarani wong alim, ben diarani wong pinter krana nilene apik. Dadi jujur kuwi ya ajur, nilene elek. Tapi paling enggak ketika kamu mengerjakan sendiri itu ketika dapat nilai bagus punya kebanggaan. Jadi kalau kamu dapat nilai bagus tapi kerjasama atau nyontek ya bangga tapi tidak 100%, cuma 50%. Tapi kalau kamu belajar sendiri, menghafalkan, terus mutolaah gitu ya. Terus nilai kamu 100 itu bangganya luar biasa. Apalagi nanti menjadi yang terbaik dan tercepat. Wah, luar biasa. Itu dijamin orang tuamu pasti menangis bahagia. Jadi kemarin saya dipanggil ke depan dikasih penghargaan itu, ibu saya mau ngising gak sido. Mae arep ngising mau gak sido gara-gara sampean diceluk nang arep. Gak sido ngising. Bayang no dadi wisudawan tercepat dan terbaik. Saya menyisikan 19 teman saya itu. Jadi kalau dikerjakan sendiri kepuasannya luar biasa. Walaupun kadang-kadang kita juga butuh kolaborasi kerjasama ketika kita mentok. Jadi kita butuh teman untuk saling memotivasi. Maknanya kosong ya tanya dengan temennya yang maknanya lengkap. Nggak bisa membaca ya tanya dengan temennya yang bisa membaca pegon. Anak saya mulai kelas PAUD itu saya leskan pegon dengan kakeknya. Supaya ketika dia ke pondok itu nggak bingung kayak saya. Nah bapak saya dulu nggak mondok. Jadi ketika saya masuk ke pondok itu ucuk-ucuk langsung maknanya kayak cacah. Wong sing mondok tulisane ra iso tak waca wingi ujian nek 140 ki. Tulisane kok koyo ngene gitu. Ketoke apik tapi diwaca gak kenek gitu. Tapi insya Allah nilainya di atas KKM semua itu ya. Nilai Safahatul Udmah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Endi mau? Wa min khiyanatika nggih. Wa min khiyanatika lan iku setengah sing cidra ira linafsika marang awak ira iku antajlisa ing to lungguh sapa sira majlisa ing pelunggan al imtihani ujian fa idza ajasta monggo nalingane apes sapa sira anil jawab sing jawab ikhtalasta hingga nyrobot sapa sira musawwadata ing kitabe kancai musawwadata akika ing kitabe kanca ira litak tubuh supaya yen to nulis sira minha saking musawwadah wingi kaya enak sing nulis kancane kitabe kancane karena gak pernah maknan ibu cai au saal tau utawa takon sira ing akhika san kelawan glisik-glisik liyuji baka supaya yen to jawab sapa akhika ing sira yuji baka supaya jawab sapa akhika ing sira padahal pengawase aku sing gawe soal aku sik bisik-bisik Mbak iki jawab soal ora batul masail ngono dielekno sak menit meneh jawab apa padahal wis open book ngono sik batul masail sampai waktu nentek sampai tak jaluk aku sing diseneni kebenaran tak tinggal ngopi akhirnya aku saiki oleh kopi ya lha apa dentene lah aku diusir karo cacai galak-galak ram mosok pengawasi aku sing diseneni mestine aku nyeneni kuwi peserta malah aku disenen sik Pak urung mari lho nah sing kon batul masail sapa sampai kiamat sampean batul masail gak mari-mari. Jenenge soal iku dijawab saisane. Wong aku lek soal sengaja bangel kok ora enak nang kitabe kok. Mbok goleki sampai kiamat ya ora ketemu jawabane. Iki jawabane opo? Ora enak nang kitab.
Wong kuwi hasil istihadku kok. Lah sampean mikir po turu iki kan ya ketok to. Mau diulang metenteng-metenteng ngene malah tinggal turu. Ora enek makna teks iki bagi saya ndak ada. Semuanya makna konteks awal. Sampean metenteng golek iki endi jawabane gak enek kuwi. Jawabane kontekstual. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi utawi iki iku Al-madkur ya bunayahi anak lanang ingsun iku khianatun cidra wajahalatun lan bodho ma'an hale bareng wagisun lan bawur aidon kelawan maneh falaita mongko malar-malar sira id kunta ing dalem mangsane ana sapa sira iku jailan kang bodho iku lam takun ora ana sira iku khainan kang cidra wala ghasasan lan ora kang bawur pataki mongko wedya sira ya bunaya anak lanang ingsun alwuku utawi tumib alwuku ing tumiba fi misli hada ing dalem padane iki cidra wastai lan ngiti-ngiti yo sira lan nemen-nemen sira fidar sika ing dalem pewulangan ira tata'allami mongko dadi ngerti sira al ilma ing ilmi wa tasallam lan selamat sira minal khiyanati sanging sidra amin Allahumma wa ghasilan bawur wa utawi Gusti Allah taala iku tawalla merintahi sapa Gusti Allah taala hidayataka ing nuduni sira wal wa irsyadaka lan nuduhake sira adarsu utawi pelajaran ar-rabi'ah asyara kang kaping 14 iku fi fadilatil iffati ing dalem mertelake keutamane kareksa al-ifatu utawi pangareksa ya bunayahi anak lanang ingsun iku min akhlaqi setengah sange pira-pira pekertine al-ikhyari wong kang pilihan amin Allahumma wa min sifatilan iku setengah sange pira-pira sifate al-abrari pira-pira wong kang bagus fahmil mongko gelem sira nafsaka ing awak ira ala takhalluki ing atase nglakoni pekerti biya kelawan ifa Hatta tasyira saengga dadi apa ifa iku malakatun sifat rasikhatan kang tumancep fika ing dalem sira. Amin Allahumma. Iku minal ifati setengah saking pangareksa antakuna ing tono sapa sira iku konoan kang banget nerimone. Dadi qanaah nerima. Nerima ing pandume Gusti Allah taala. Ngelek sampean nerima gak kendir. Kendir ini apa kebanter lek mikir. Saiki usum ibu-ibu kuwi masuk rumah sakit jiwa. Jadi aku di pasien. Kalunge gede-gede. Jadi manakipan, talilan kuwi ora niat takarrub illallah dipende marang Gusti Allah tapi pamer bondo. Sikile dikei. Terus tangane dikei. Wes lek ngaji ngono buka manakib apa buka Quran. Kalunge ditokno ngene, Bos. Aduh doi lek mbah-mbah kaji-kaji wi ngaji. Sing ngajine haji mabur ora mabrur. Ki usum kaji kalunge tokno. Kawedi. Cilik gak trimo kaya ngene sampean. Giyedi. Semari ngono kupinge dipasang. Alise kurang cilik, wedhekno. Minyake biasane lek sampean sak semprotan ngono. Wonge wis lunga minyake keri. Kuwi mak-mak. Dadi puber wong wedok iki nek puber pertama kaya sampean iki. Puber kedua 40 tahun, puber ketiga lansia 60 tahun ke atas. Lah aku ngaji karo mbak-mbak ya Allah. Wis 60 tahun klambine pink. Lek macak ya Allah kayak boneka. Ya mestine sadar diri, sadar posisi, sadar rai lek wis tuwa. Kadang-kadang wis tuwa macake kaya canom. Kancaku kadang-kadang nang kapusan. Sik Den. Lapo gak nyalip. Sik. Alah tuwek-tuwek ngono. Sik nom. Tuwek ngengkel. Salep gak percaya, salep. Tibake tuwek tenan.
kuwi nenek-nenek. Jadi sampean ku akan bersaing dengan ibu-ibu sampean dalam hal maca itu. Jadi sampean itu masih biasa. Engko 40 ya Allah fatayat. Engko 60 muslimat ya Allah. Lah aku wingi akad legi ngaji karo Mbah-mbah. Mbah-mbah kuwi lek ngaji kon nerangno giliran tak terangno ndeke ngomong. Kayak nang buri-buri malah jagongan dhewe wis manane. Bismillahirrahmanirrahim. La tadonna aja bakhil sira. Nah, cocok iki. Bitaatika kelawan panganan ira wasarobi kalan omben-omben sira ala dawil hajat ing atase wong kang anduweni pira-pira hajat. Wala akatin lan ing atase wong suwiji minikhwanika saing pira-pira dulur ira. Dadi wingi kula ngaji lan juz 4 lantanalul birra hatta tungfiku mimma, tidak dikatakan orang baik apabila dia bersedekah. Iki ngomong bab bakhil kok pas wingi juz 4 pokoknya sing paling ngarep dhewe. Tidak dikatakan memiliki kebaikan apabila dia bersedekah tidak dengan sesuatu yang ia cintai. Jadi kita kalau memberikan sesuatu pada orang lain itu yang baru, yang kita cintai atau barang bekas. Alek panganan kira-kira blendrang ora? Ngerti blendrang ora ta? Barang bekas itu barang bekas, sisa, makanan sisa. Atau mungkin kamu punya baju bekas. Kan tidak mungkin baju baru kamu berikan orang lain. Pasti baju bekas. Lah asbabun nuzulnya lantanalul birri. Lantanalul birri apa lantanul biro? Sing hafidun ndi? Jare anak sing hafidun. Jadi asbabun nuzulnya itu ada orang kaya punya perkebunan kurma di depan Ka'bah itu. Dia punya kuda yang bagus, kemudian mensodakokan kepada Nabi besar Muhammad SAW. Ketika sudah diterima oleh Nabi, diberikan kepada orang miskin, diberikan kepada saudaranya yang miskin. Terus Kanjeng Nabi ku diawasi. Akhirnya Kanjeng Nabi kan tidak nyaman. Apalagi Nabi diawasi, Nabi punya pengawas namanya malaikat Jibril. Jadi ngerti hatinya para sahabat. Kalau saya kan tidak tahu hatinya kamu. Pokok saya lihat dari ekspresimu. Pokoknya kalau umek deh, pokoknya aku membalap. Jadi karena sudah diberikan Nabi, kemudian dia gelo. Gelo bahasa Indonesianya apa? Kecewa. Getun, kecewa. Kita awake nunjung Nabi nyapa diwekno dulurku sing melarat dewi. Nah, ini sudah saya berikan Kanjeng Nabi, kenapa diberikan kepada saudara saya yang miskin? Nah, akhirnya asbabun nuzul ayat itu turun. Jadi kalau memberikan sesuatu kepada orang itu yang ikhlas. Al-birri itu bimakna sedekah. Al-birri itu bimakna amal soleh. Kalau beramal soleh itu berikan yang kamu cintai. Jangan barang bekas. Karena kebiasaannya itu barang bekas. Apalagi musim haji itu ya. Jadi dulu kalau ibu saya dan bapak saya haji itu barang-barangnya ruko sajadah itu beli dulu di pasar itu ya. Padahal belum berangkat haji, oleh-olehnya sudah beli dulu. Ya kalau bisa yang baru yang dikasihkan itu. Termasuk makanan itu ya. Ojo dikei sisa koncone. Nyu aku gak doyan panganan. Kelakuane Caca kan yo ngono kuwi. Nyu iki lho, gak doyan aku gak entek-entekno. Ya. Lah itu tandanya orang bakhil. Dalam ilmu thariqah itu penyakit hati nomor 1 itu bakhil. Nomor 5-nya itu baru sombong. Saya ingat betul.
Kenapa ya Mbak Gaji tukang ngaji kopiane putih ku mesti wakil aku gumun. Di Syarah Arba'in Nawawi juga diceritakan begitu. Kenapa lek Mbak Gaji tukang ngaji ku mesti cedel. Iki gak oleh dicerita-ceritaan. Jadi wingi sawalan anakku aku kan dikumplung telu. Dikumplung ora. Anakku kan telu. Jadi kalau sangu kan investasi jadi. Kuwi senengane emak-emak, amplope dijumuk bapake gak dikei. Nek kon gawe anakmu. Tapi lek oleh kumplung, oleh amplop langsung disaut karo mboke. Jadi ketika sowan sret gitu ya, cerita harta, cerita mobil, ketika pulang, "Bi, kok ndak dikasih amplop?" Lah ya kuwi, lek enek kiai haji cerita mobil, cerita bondo, sampean golek mulai gak disangoni amplop. Titenono kuwi. Enek kiai santrine akeh. Gak pernah cerita bondo, gak pernah cerita mobil. Tiba-tiba sampean disangoni. Itu kiai yang baik gitu. Kiai yang dermawan. Ada kiai yang cuma pamer mobil, pamer harta, tapi ketika ada anak kecil tidak dermawan. Padahal anak kecil itu menurut orang Jawa itu sebagai tenger. Teman-teman itu sampai sekarang masih dapat angpau enggak ketika hari raya? Mau enggak dikasih? Mau. Lah anak saya itu kelas 6 SD dianggap anak kuliah, akhirnya enggak dapat itu. Jadi bakhil ini penyakit kita. Saya ulangi lagi, bakhil ini adalah penyakit kita yang nomor 1 yang sulit untuk dihilangkan walaupun sering baca Allah dan la ilaha illallah. Kalau orang Toriko itu Allah ba'da sholat 1000 kali. Kalau lafaz la ilaha illallah itu 165. Sampean ba'da sholat kan baca itu. Tapi bakhile yo. Naudzubillah min dzalik gitu ya. Ini wasoya loh ya. Lek sampean tersinggung yo alhamdulillah. Berarti wasoya bisa menasihati kita. Tapi lek gak tersinggung sampean berarti turu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal ifatilan iku setengah sanging pangareksa. An la tatolia utawi yen to ora ningali sira ilama marang barang fi aidi kang ing dalem pira-pira tangane anasi menungso. Wala tatmah lan aja nglirik apa nafsu ka ati ira ila tawasui marang gawe jembar. Ya ila tawasui marang gawe jembar. Fil makili ing dalam piro-piro panganan mal masyarib lan piro-piro omben-omben walada idilan piro-piro perkara kang enak alfaniyati kang bisa rusak. Ya bunayya ya anak lanang ingsun iku minal ifati setengah sange pangrasa antukawiya utawa yen to bandingi sira nafsaka ing awak ira wa hawa ikalan hawa ira wala tanqadu lan aja manut sira laha marang karun nafsu lan hawa. Amin Allahumma idza hamalaka lan nalikane nggelemake apa nafsu lan hawa ing sira ala talabi syai ing atase ambre suci wiri minad ladati sing perkara kang enak wal qai hatilan jember allati yatasarau kang aki-aki ilaiha marang ilaiha marang ladat sapa ahlul fasadi wong kang gawe rusak nuruti hawa nafsu kuwi gari-garai awake dhewe rusak termasuk kentir kebangetan lek misih pikir dalam psikologi dia psikologi ana bra sing wingi bunuh diri nang Bence psikologi ku mesti kan dadi tukang terapi ternyata dia malah bunuh diri. Jadi menurut ibu-ibu dulu saya ujian niden nomor induk dosen itu sebelah saya ada ibu-ibu sudah sertifikasi. Itu penyakitnya kentir. Banter lek mikir itu tidak bisa disembuhkan karena dia tidak percaya kepada Allah. Psikolognya itu tidak pakai kerudung loh, tapi percaya kepada Allah. Yang pakai kerudung tidak percaya pada Allah. Bayangkan sampai jadi ibu rumah tangga. Pengeluarannya per hari, gajiannya per bulan karo guru. Kadang-kadang sertifikasi cairnya 6 bulan sekali. Padahal guru dituntut dari ujung kaki sampai ujung rambut matching. Matching itu butuh biaya enggak kira-kira?
Itu biaya mahal. Padahal ya itu tadi, pekerjaannya jelas, bayarannya tidak jelas, dan cairnya tidak jelas itu. Maka kamu akan dijamin stres. Sekaya apapun kalau kamu tadi tidak konuan, tidak kona'ah, akan stres. Kalau stres nanti kena penyakit yang namanya psikoakut. Kalau menurut dokter Iska itu, kalau menurut saya namanya, hasil penelitian saya namanya psikosomatik. Gangguan fisik yang disebabkan karena faktor psikis atau sosial. Misal, pernah enggak teman-teman itu punya penyakit asam lambung gitu ya? Asam lambung itu karena faktor pikiran. Sampailah asam lambung nanti naik, tensinya naik ya. Terus nanti lama-kelamaan sampai akan pingsan. Termasuk teman-teman putri yang presentasi itu kan, karena dia mengerjakan diri malam yang lembur, terus dia presentasi akhirnya ya ngedrop, akhirnya pingsan. Nah itu namanya psikoakut. Dan bahayanya begini, kalau otaknya ini, kalau HP ngeblank, tahu enggak HP ngeblank itu? Otaknya ibu-ibu itu bisa ngeblank. Jadi saya punya pasien itu begitu, ngeblank. Kadang ingat, kadang enggak. Jadi dia punya penyakit iri hati. Jadi kalau orang temennya pengen jalan-jalan itu dia pengen diajak jalan-jalan. Saya heran kenapa orang pikun itu kan urusan macak masih ingat, sama urusan uang itu masih ingat. Tapi kalau anak dan cucunya dan suaminya itu lupa. Tapi urusan dua ini, macak sama uang itu kok ingat, saya heran. Jadi ini nasihat untuk diri kita, termasuk saya sendiri, bagaimana kemudian kita bisa menjaga hati dan pikiran kita dari hawa nafsu itu tidak akan ada habisnya. Keinginanmu itu tidak akan habisnya ketika nanti selesainya ketika kamu dikasih patok atau meninggal dunia. Kamu hari ini jalan kaki, setelah jalan kaki pengen punya sepeda ontel ke kampus, setelah sepeda ontel pengen sepeda motor, setelah sepeda motor pengen punya mobil. Kamu kaya sedikit pasti pakai apa? Sewa jet ya, sama helikopter. Sekarang kan orang kaya begitu, sewa jet. Presiden Iran yang meninggal dunia itu kan pakai helikopter jatuh. Maka pesawat helikopter itu cepat sampainya, cepat matinya. Jadi untuk menjaga hawa nafsu kita, lah itu harus dijaga. Kita harus ngerem. Oleh bahasane sepeda motor gue enek rime. Kita harus yang bisa ngerem. Dengan apa? Dengan ilmu ini gitu. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan apa yang kita baca dan apa yang kita maknani. Amin. Allahumma. Minal ifati antuqawima nggih. Iku minal ifati setengah saing ngreksa antuqawima utawi yen to bandingi sira nafsaka ing nafsu ira wa hawa kalan hawa ira falatan qadu lan mongko aja manut sira. Nggih. Lau kuma marang karo nafsu lan hawa. Ida hamalaka nalikane nggelemake apa nafsu lan hawa ing sira. Tola bisain ing atase amri suwi-wiji minal ladati sing pira-pira perkara kang enak. Al qabi hati kang jember allati yatasarau kang agi-agi ilaiha marang ladat sapa ahlul fasadi wong kang ahli rusak wayan miku lan kesensem fi tolabia ing dalem amre ladat sapa asroru wong kang ala-ala wal fujaru lan wong kang lacut ya bunaya enak lanang ingsun innal ladiyam lau satune wong kang ngebai ya alladhi batnuhu ing wetenge alladhi min khubzi saking roti waqdahu hale dewene roti iku kalladhi kaya wong yamlau kang ngebai sapa alladhi ing weten minal luhumi saking pira-pira daging wal fawakih lan pira-pira nyamian wal halwalan manisan hilau kuma utawi karone wong loro la yastati kang ora kuwasa sapa kila ayyadkhula ing tong lebake sapa kila fi ma'dati ing dalem wadhe iki la sayan ing suwi-wiji
ida sapi analikane warak sapa kila wa masyiru ma utawi nggon baline barang yakulu kang mangan ing barang sapa ahniya pira-pira wong kang sugih wal fuqara lan pira-pira wong fakir iku wahidatun siji utawa padha wa utawi wahid iku tilka mengkono-mengkono perkara al-qadratu kang jember kotoran. Ya bunayya ya anak lanang ingsun kun ana sira iku syarifi bagus an-nafsi ati biiftika kelawan pangreksa ira wala tunatis lan aja ngregeti sira syarafa ing kemulyane nafsika wa ira bi aklatin kelawan sak manganan tadabu kang ilang apa ladatu enake aklah bi mujarrati kelawan miliki alfawagi rampung minas sanging aklah wayal haku kalan tetamu sira apa aruha cacate akla ainama ing dalem ndi halalta manggon sapa sira wa haisumalane ing dalem mangsane tawajjahta dadi madhep sapa sira ya bunaya ya anak lanang ingsun alifa utawi pangreksa iku tajun kuluke man wong la taja kang ora ana kuluk iku lau tetep keduwe man fahtafit mongko ngreksa sira bitaji kelawan kuli alifa iku pangreksa alladzi yaksibuka kang narik apa tajul ifa ing sira wal qara ing kagungan wal ikhtara milan ing kemulyaane ing dal khossati ing dalem mungguhe wong kang tertentu wal amati lan wong kang umum itaki wedya sira al maharima ing pira-pira perkara kang haram kula sekabahen maharim ida masyaitan nalikane lumaku sapa sira fitoriki ing dalem darang fala tamla mongko aja ngebai sira ainaka ing mripat loro ira minan nisa isang pira-pira wong wadon wala tukalim lan aja ngunemi sira imroatan ing wong wadon laisat kang ora ana sapa imroah iku data rahimin kang duweni sanak muharramin kang mahramin ka sanging sira wa iya kalan wedya sira antah luwa ing yen to persepen sira bi imroatin kelawan wong wadon layahilu kang ora halalaka kedue sira apa al muqamu netepi ma sertane imroah wam tamir lan metu sira bi amri lai kelawan perintah Gusti Allah taala fi kitabi ing dalam kitabe Gusti Allah taala laziz kang mulya aisu ing dalam sekirane yaqulu dawuh sapa Gusti Allah taala kul dawuh sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil mukminina marang wong-wong mukmin ya gudu becik ngremono sapa mukmin min absharim sanging pira-pira peningale mukmin wa yafadu lan becik ngreksa sapa mukmin furujam ing pira-pira verjine mukmin dalika utawi mengkono-mono ngremake lan ngreksa iku ajka luwe bagus lahum keduwe mukmin innallaha setemene Gusti Allah taala iku khabirun waspada bima yasnauna lawan barang kang lakoni sapa mukmin ya bunayya anak lanang ingsun inna syaitana setune setan iku yajri lumaku apa setan min ibni adam saking anak putune Adam majra enggon majrad dami enggon lumakune getih anisa utawi pira-pira wong wadon khobai iku khobailus syaitani pira-pira tambange setan wasarkahu lan tambange setan alladzi yastadu kang diburu apa setan bi kelawan syarab di'afu ing apes-apese al-qulubi pira-pira ati fa iya ka mongko wedi sira ya bunaya ya anak lanang ingsun anayas tahwiyaka ing yen to nglundungake ing sira sapa syaitanu setan bimakri kelawan sandingi penyanane setan fataku mongko tumiba sira fi akbari ing dalem luwih gedhe-gedhene al-khotoya pira-pira keluputan wa ankarolan luwih-luwih mungkare al-mungkarati pira-pira perkara kang mungkar ya bunaya ya anak lanang ingsun tadakkar elingo sira qalambahi ta'ala fi kitabihil aziz wala taqrabul lana parek-parek sira azina ing zina innahu setune zina iku kana ana apa zina iku fakhisatan perkara kang ala wasa'alan iku ala-alane apa zina apane sabilan dalane ya bunayya anak lanang ingsun wasiat utawi wasiat ingsun laka marang sira antah tarisa ing ento ngreksa sira minal gawayati syaitani saking oleh nasarake setan wa misyahwati lan saking pira-pira kesenengan al habisata kang jember fa innallaha mongko setune Gusti Allah taala iku mutalian kang ningali alaika ing atase sira fi khalwatika ing dalam persepen ira wal muhasibuka lan kang niti-niti ing sira ala amalika ing atase amal sira ya bunayya anak lanang ingsun iqbal
nampanono sira nasihati ing nasihat ingsun hadi ing iki nasihat wadkur ha lan elinga sira ing nasihat kullama arado semangsane anyar teka laka marang sira apa dirusuin kerentek ala min khotoroti saking pira-pira kerentek asyahawatiya kang bangsa kesenengan wastait lan nyuno kareksa sira billahi kelawan Gusti Allah taala minasyaiton saking setan arrojimi kang didoake saking rahmate Gusti Allah taala arrojimi kang den lanat dening Gusti Allah taala wa tawajjah lan madhep sira ila wa marang Gusti Allah taala bi ajin kelawan madhep kang sotiten kang teman pasalku mongko nyuwuna ing Gusti Allah taala najata ing selamet min aiti syaiton saking rekodayane setan wa gururi lan panca bayane setan wa utawi Gusti Allah taala ya tawallaka kang dadi merintahi sapa Gusti Allah taala ing sira ya bunayyahi anak lanang ingsun bihifdi kelawan pangreksane Gusti Allah taala wa riayati lan panca bayane Gusti Allah taala ardasul khamisya asyara wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya topik gak mari-mari ya. Arep mari dhisik kok gak enak itu ya. Jadi kita berdoa bersama-sama kalau tidur ya. Kalau tidur itu kalau saya setelah wudu itu biasanya begini. A'udzu kula nyuwun pangarsa dhahiran wa batin billahi Gusti Allah taala minasyaitoni sanging godaanipun setan. Ini saya mungkin bersama mbak-mbak sak nakal-nakale calanang kuwi kaya nek bekase, tapi lek sak nakal-nakale cawit to kuwi nek bekase. Maka ayat yang dipakai adalah wala taqrabus zina. Perempuan itu kalau sudah cinta semuanya diberikan. Padahal laki-lakinya kabur. Jadi banyak garangan-garangan, banyak buaya-buaya, harap hati-hati gitu ya. Jadi harap berhati-hati karena kamu perempuan, laki-laki sak nakal-nakale calanang itu kayaknya bekas, sak nakal-nakale cawe itu berbekas. Dan itu berbahaya. Kemarin yang anak syariah apa? Ada anak namanya biologis, arek syariah. Saya hadir seminarnya itu, kasihan. Kalau kemudian muncul anak biologis. Jadi anak itu ada dua anak. Apa jenis? Anak sah, anak di luar nikah, anak subat. Ya kan? Itu lah. Hasil bedah bukunya kan begitu ya. Jadi ada anak biologis. Lah yang bahaya itu anak biologis itu kan tidak dapat harta warisan, itu kasihan gitu. Padahal yang menikmati ayah dan ibunya secara biologis, yang maksiat ayah dan ibunya, yang zina ayah dan ibunya, ketapa yang menanggung malu itu adalah anaknya. Anak itu lahirkan dalam keadaan fitrah. Kenapa itu dicap sebagai anak haram dan tidak dapat warisan? Bapak ibu yang seneng, yang soro anaknya. Maka hati-hati dengan garangan-garangan dan buaya-buaya itu ya. Jadi ayatnya satu, wala taqrabuz zina. Jangan tanya Pak pacaran boleh atau enggak, sampai lebih paham daripada saya. Tapi poinnya wala taqrabuz zina. Jadi tolong hati-hati karena videonya banyak yang viral itu ya. Jangan sampai kemudian kamu ikut viral karena persoalan yang negatif. Syukur-syukur viral itu persoalan yang positif. Jadi iffah, menjaga hawa nafsu. Mudah-mudahan sampai kita dipanggil oleh Allah dalam keadaan husnul khotimah bi ghairi hisab. Amin Allahumma amin. Karena Pak Topik masih menerangkan, saya tutup pelan-pelan ya. Jangan banter. Karena nanti kalau sampai biantar beliau gagal fokus dan teman-teman. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.